Monggo anu Dik meken Dik dina Minggu ya Mas kowe ngajak ning tawang manggung kene Mas aku nunggu kowe bengawan Solo tak SMS ra balesi yen tak telepon malam bepatene mangkel aku yen aku pedhok irungmu mesti tak ciwel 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 lali janjine kandhane alesane mangelake sapa wong sing ora gelo kadung tresnan kowe ora teko tiwas-tiwase wis dandan apa jam 7 janjane najere ketemune nang prapatan malah dintenteni ngosi jam 12 ora teka-teka kelalen ya janjane kowe ning endi kelanyatmu sajak nyopriani atiku sajana gawe kancana karo wanita liya minggu sing tak tunggu kowe ngajak ning tawang manggung nganti lingsir srengenge ono kene aku nunggu kowe Solo tak SMS lan balesi lali janjine kandhane alesane
rame ya Bu. Rame.